mugi sih wirasanipun Gusti Allah zat ingkang murubing dumadi Allah Subhanahu wa taala linambaran karkat madhep mantep buhung wonten ngarsanipun Allah kanthi peparingipun kanugrahan nikmat sehat dirga yuswa lumintu rezeki ugi nikmat kesempatan kalenggan rahina punika kita sami pinayungan ngarsanipun Allah tansah manggih yuwana kalis ing rubeda sehingga saged sareng-sareng muajabil wujud derek angestreni tasyakuran wisudan tali kromo badijih Atmojo putri biaripun Bapak mantan Suprapto Ibu Lisa Yudawnyati badijih Atmojo kali-kalipun ingkang sajuga bagus atuk Agus Tiono ingkang kepareng kabiwado kalian Kusmaning Ayu Zaliyah Lia Atmojo putri panjenenganipun Bapak Haji Pasi almarhum Ibu Hajah Rohani ingkang mijil saking Raden Kalimantan Tengah dene ingkang rayi tadi Kusmaning Ayu Putri Pinatasari ingkang kepareng ugi winengku garwa kakung tadi Bagus Galang Fajar Adi Tia ingkang mijil saking Sarangan putra kakung yanipun Bapak Nur Yono Ibu Yuli Setyaningsih kanthi pangajaping sedya mugi bebrayanipun Serat Mojo pinatemanten tansah manggih kayuwanan kalis ing rubeda tansah katut runtut runtungan guyub rukun sahingga jumbuh kalian kekodanganipun sesepuh pinesepuhipun manggih kabahagiaan kamulyan jati tampi kantuk zuriyah wujude momongan ingkang soleh lan solehah amin ya rabbal alamin kalenggan rahina menika kepareng kawula Rian Saputra Ngabiyantara tadi sarengan Zaumara musik ingkang kalenggahan menika tinimbalan biaripun Mbah Demang utawi Mbah Mantan Suprapto sesarangan sinengguyung kalian Brian Wedding lan ugi sinengguyung kalian kadang kula saking Oki Pro Audio Madian Laprikanca lan ugi sesarengan kalian Ongko Wijoyo Multimedia Taman Bunga lan Video Shooting ugi kali Widowati Nimas Ayu Rara lan Nimas Ayu Wulan kepareng wonten kersa bira sami ngaturaken suka parisuka lenipun amyak swasana enjang ngancik siang kanthi panjang mugi tansah manggih kabahagiaan sageta ngleremaken manah lan dadosaken lenipur suka rena penggalih sinambi hanggedapi pangsugatan ingkang sampun samapta kanthi suka rena penggalih lan ugi anggedapi sesideman lan ugi sumenipun wonten ing pelataran wilis kalenggahan injang mriku kanthi ikrar bismillahirrahmanirrahim semoga sasuwipun gongso lokananta kepareng ing mangke all artis Nimas Ayu Wulan Nimas Ayu Rara kepareng mangke arsa kapiyarsa
saking laras lirising Lokananta ingkang sampun kepareng kapiyarsa wonten ngarsa jenggatika sami hamiyak swasana enjang dumpapahipun siang ngaten nggih. Lan ugi menika sepisan malih ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu saestu menjadipun Mbah Mantan Suprapto Ibu Lilis Sakutra Warga Ibu Lisa Yudaviati Sakutra Warga inggih nilaken tarima kasih ingkang tanpa pepindhan inggih awit karawan panjenengan sami saestu handadosaken bebeg birwajrene penggalih nderek sabiyantu pandonga pangajap mugi bebrayanipun Mas Adu Agustiono Mbak Zaliah Lia Putri Vinatasari yang bagus galang Fajar Aditya tansah ndadosaken keluarga ingkang ayom ayem lan tentrem guyub rukun salamiya enggal pikantuk zuriyah momongan ingkang soleh solehah. Dumateng para pundhen para pringgah mangke mbok menawi kepareng panjenengan sedaya badhe nyarwi kadang-kadang saking Zaufara Musik ingkang kepareng caos lelipur badhe pasumbang swanten kawula sumanggaaken ngaten nggih kalian hanggedapi swasana wonten ing pelataran Wilis saestu swasana ingkang asri ingkang adem anyeles nggih menika pasanget menawi panjenengan sedaya menika ngginakaken kesempatan ingkang sae kula menawi badhe ngersakaken jasa saking pelataran Wilis wonten menapa kemawon adicaranipun monggo sampun tido-tido sampun sungkan-sungkan sesambatan kalian Mbah Mantan Suprapto nggih pun to boten sah mikir menika jasanipun pinten ngaten ingkang bagen menika saestu Mbah Mantan menika pancen piyantunipun berbudi bawa leksana nggih manut kalian panjenengan sedaya bagenipun saged ngremenaken penggalih lan ugi saged ndadosaken suka rena adicara panjenengan sami. Monggo Nimas Ayu Rara lan Wulan kepareng jumeneng ngaturaken lelagon sarengan kalian Mas Agus saprikanca all artis sumangga. Zaufara Musik. Oke bro, audio Ongkau Jaya Multimedia. Oh
nalika iku tombo kangen sampun kabiarsa nggih lumantar kadang-kadang saking Zaufara Musik ingkang kepareng kalenggahan wiwit kala wingi nggih siang menika ngantos mangke insyaallah sonten lan ugi insyaallah winjang menika puncak adicaranipun nggih anggenipun kepareng Hambi Wado penjadipun Mbah Mantan Suprapto Ibu Lisa Yudaviati lan inggih Bagus Atuk Agustiono kalian Kusumaning Ayu Zaliyah Lia ugi putri Vinatasari yo cacah ki yo alah ini kan gandeng sitok lho rapopo mulih lho yo iso kaya ngono kuwi yo nek mencari neng kan yo ora apa-apa yo Mas ora apa-apa gaul kok mencari ya kalah karo iki to kalah karo piantun menika Mbah Jayus. Oke, terus mangke menawi penjabat ngersakaken napa kungkum wonten toya ingkang anget Tirta Husada di sana nggih. Tirta Husada menika nggih kagunganipun Mbah Mantan Suprapto. Waduh, anget pikine kono. Iya kungkum. Ayo kul. Engko anggepen sampean si kungkum aku sebangonge. Ya. Tirta Husada. Seesuk lho seesuk. Jas iya yo. Tirit-tirit suarane. Saben-saben mapan turu saben-saben saarat layangmu tungawah katon esokmu sayang
tambah sedikit. Apanya yang ditambah? Iki nggonku tambah. Cintanya atau sayangnya? Oh ya semuanya ya, semuanya. Nggih, Pak RT. Nah, menikah. Lanjut. Isek ya Mas Iman. Isek Didi. Tintekne wul. Saben-saben maman turun. Saben-saben tak aras layangmu. Tumawah katon esokmu. Bibitipun Mbah Jayus betul. Luar biasa dari Ngurisete ternyata suaranya luar biasa piantune ya isih timur isih muda masih kecil andeng-andeng isor lambe jarene ra pripun iso mendeng rendi ora iso duwe. Terus andeng-andeng ana irung ra. Pripun nek niku? Bareng dipanteng lah kok aku njaluk apa? Ampiang. Kok gak jelas sing keri? Ampiang. Njaluk ditembung. Ditembung kapan? Teko tembung. Iya. Waduh. Nek ampiang memang ketoke gak masuk. Andeng-andeng ana pipi jarene. Mbah Jayo sesuk-esuk wis ndemeki awak, mijeti awak. Mijeti shooting. Iya, shootinge kuwi. Gitu. Mijeti awake apa kesel? Wah, iki jan kene nginep 3 dina 3 bengi kok. Jenengan mboten masuk to, Mbah? Mboten. Anu pun supe dalane tak Sherlock mengke. Mboten. Oh, ngoten. Semangat. Sabiyantu kok Mbah Lurah iki pokoke aja nganti tido-tido. Awal hingga akhir. Ngono lho. Ya betul sekali. Monggo. Niki sesarengan Jawara kembali diparingi setunggal langgam malih nggih. Monggo. Ya langgam apa nggih. Nek kalau wingi ngene, kalau wingi Mbah Mantan Suprapto kuwi pedhinganipun menika podang kuning. Dicokekne. Nggih to. Gagrak sragenan. Nggih, manut mawon kula. Kuwi kermenane utahe klangenane Mbah Mantan kuwi ya ta nggih karo mbok menawa mangke dulur-dulur ngersakaken jasa pelataran wilis niki diaturake podang kuning terus ugi sinarengan itu karo Pak kuwi nek Pak Sarangan kuwi Bapak Galang kuwi ya guyune Sarangan. Kok guyune to biasane iki nangis kok guyu. Lah iya nek wingi nangis iki guyu iki. Mergo wis balikan nek putus. Nek montorku moga aku nangis tenan aku mangken. Jenengan pripun? Arep nyegat sapa tak cegat ora gelem. Kula repot lho. Malah nang sing bocah wedok juwentir tak cegat aku ngono. Mbak tulung Mbak. Terne daleme Mbak Mantan Mbak aku ngono. Opahe ngapa? Yo cilaka ya. Rasa Rita. Pun mlampah mawon, tulak mawon. Aku wis tulujene Papa karo Mas Reza ki mau. Mas Reza, subhanallah Mas Reza. Monggo.
Nggih, langsung mawon nggih, Pak. Langsung. Niki ki jadi senenge sing mboten langsung tapi kok langsung nggih mboten napa-napa. Mbah Mantan iki dalu nang sat langsung Oh, ngono. ngoten niku to. Nggih. Menak langsung nggih. Heeh, aku pengen mandi ya, ayo mandi awan. Lho. Kok langsung mandi Ning pun Tirta. mandi kok. Oh, ora, rendam ning air panas. Ning Tirta apa gemeng? Tirta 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 Husada. Tirta Wis Husada. samarku nek ning sarangan kae. Iya, Tirta Husada. Lah gitu. Aku yo penasaran kapan-kapan ajak dulur-dulur ku arep Lah, nggih. munggah rono, nggih. Gratis. Gratis, Mbak? Ah. Itu Gratis. kok sanu rono bayar, Mbak. Loh, sik delokno kan wajah-wajah awake dhewe kan nalani wajahe Rara. Lah ya, aku pemenang Wajahe Ulan. pirang-pirang dina ning kene. Apa ono wajahe kok Rian. hafal, Lah nggih, pemenang wajahe Mbah Jayus. Oh, bacain. Oh, Langsung masuk. masuk. Nanti mamah ning kono. Lho, Mama.
dipun katur nggih menika tembang kangen. Menika sajaipun bapak ingkang sebelah mriku ingkang mawi jas menika wah kalian goyang-goyang gitu. Goyang nggih. Mengke saged request mriki nggih. Nggih, mangke saged ngersakaken lagun menapa saged badhe pasumbang swanten sih monggo nggih. Menika nggih Pak. Sembah nuwun menika Dimas Ayu Rara sampun kepareng ngaturaken tembang kangen sesarengan kalian kadang-kadang kaula saking Zaufara Musik ngaten nggih. Sepisan malih ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu undangan nggih inggih nggih Palangka. Barian sampun pernah dateng Sampit, weh jan nggih, dateng Pangkalambun, dateng Mentaya Kalang. Dateng Kereng Pangi jan nggih daerah Palangkaraya. Lan ugi menika Atmojo Putri saking Mbah Mantan Suprapto Putri Vinatasari. Alhamdulillah menika pikantuk wahyu judu Mas Galang Fajar Aditya putra Pak Nuryono Ibu Yuli Setianingsih ingkang miji saking Sarangan Magetan nggih. Kanthi pangajap mugi kalih-kalihipun nggih putra kakung lan putra putri saking Mbah Mantan ingkang sampun pikantuk judu nggih ingkang setunggal Kalimantan Tengah ingkang setunggal Sarangan Magetan menika tansah dipun dongaaken sesarengan nggih mugi bebrayanipun tansah manggih ayom-ayom tentrem nggih kabagyan lan ugi kamulyan katentreman nggih Ladyanto mangke sumondhok wonten pundi kemawon nggih wonten Wagir Ler utawi ugi wonten pundi kemawon mugi-mugi tansah kasinungan wahyu katentreman wahyu rizki ingkang lumintu ingkang berkah lan barokah murakabi nggih. Lan ugi biarpun Mbah Mantan Suprapto sekali lagi mengucapkan terima kasih nggih menika kunjuk dumateng para-para ingkang nawung greda ingkang sabiyantu nggih bau suku iguh partikel acara tasyakuran bubak menika sampun kasembadan nggih kurang satu sesi nggih menika sepisan malih Mbah Mantan Suprapto namung nelaken tarima kasih matur gungging panuwun mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sami saestu nampi piwales saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nggih. Lan ugi mbok menawi wonten kekirangan samuga wis menapa kemawon sumrampahipun dumateng palenggan pasugatan ingkang kirang nuju prana saestu menjaripun Mbah Mantan Suprapto namung nyuwun papunten ingkang sakathatahipun. Wilujeng hanggrahapi menapa ingkang sampun katampi kasamaptaken kanthi sukarane penggalih ngiras pantes menika ugi anglajengaken nggih lelipur wonten ngarsa panjenengan sami sesarengan kalian Zaufara Musik nggih. Zaufara Musik ingkang miji saking Magetan sesarengan event organiseripun Mbah Jayus Angka Wijaya ya Mbah Jayus multimedia nggih Angka Wijaya multimedia Taman Bunga nggih. Ugi sinengguyung kalian Oki Pro Audio Mas Dian Yuda Indra lan Sapri Koco nggih. Kalajengaken Mas Ayu Rara nggih. Sik dar apa iki? Oh ya. Oh yes. Heeh. Dalipun menika nderek ngesreni hajatipun Mbah Mantan Suprapto mriki kagem Bapak Tulus nggih. Monggo dipun siksaken lan gungging panuwun. Ngambarahe hawang-awang hangelangut basan tanpa tebi naraba aseng mega mendong
mibarengi dari jagat Ngulandara ngambara nggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari upama sliramu margi wong maneh aku kan bakal liwati sineksen lintange luku semono janji prasetyan ning abdi tansah kumantiling netra rinoso karasa rasaning driya midrasa jagat raya kalingono mungkir lan samudra ora ilang memanise aduh tadi ati selawase nalikane ro ing dalu hatiku lam-laman siramu nganti mati ora bakal lali wakai lintange mlaku
alikanira ing dalu atiku lam-lamun sira wong ayu nganti mati ora bakal lali akae lintang laku sampun kabiyarsa menggah unggalipun lelagon Nyidam Sari nggih mugi-mugi menika ndadosaken antelesing swasana wonten ing pelataran Wilis nggih kanthi nderek angesreni tasyakuran wisuda tali kromo lan ugi menika ubaan saking biyanipun ingkang menggugati nggih menika Mbah Mantan Suprapto Ibu Lisa Sakutra Warga nggih kanthi pajam mugi-mugi kasembatan menapa ingkang dados sedyanipun bagya mulya tumrap ingkang putra lan ugi ngaturaken wilujeng rawuh pahormatan dumateng biyanipun para bapa-bapa mantan kepala desa ingkang sampun kepareng rawuh nggih Bapak mantan lurah, mantan kepala desa, nggih. Menika ngaturaken sugeng rawuh pahormatan kagem panjenengan lan gunge panuwun saking biyanipun Bapak Mantan Suprapto. Ngeten nggih. Mugi-mugi rawuh panjenengan sami beto berkah barokah, saestu beto pandonga murih kasembadan gegayuanipun Sirat Mojo minatemanten nggih lan ugi sageta jumbuh ingkang samya kinayuh sembodo ingkang sinedya dadi ingkang kaesti ngaten amin ya rabbal alamin monggo no Rara nggih apa menika lagunipun napa sarangan arep nangis Mboten sah nangis. Napa sinarengan? Mboten sah nangis, sing penting bahagia. Bahagia. Ayo lagu menika lagon. Nggih. Heeh. Iya, kenangan. Apa kenanganmu? Mas Randy ya jare. Oh, Randy di kenangan sarangan. Di sarangan. Iya, iya. Heeh. Ning Hotel Merah. Urung gawe kenangan ning kene to? Iya, engko karek ning ngebel gawe kenangan, ya ta. Engko ning kuwi lho ning air hangat ki lho ya ta. Lah iya ta. Air hangat ki lho. Oh enak kuwi. Tenan diaturi ya. Ning Tirta Usada, Tirta banyu usada ki nek ditombo. Dadi siramu pamane sajake kok padu ae karo bojone nyemplung ning Tirta Usada. Mari. Mari pokoke wis tenan. Wis kadung ditambani. Lho kuwi tirakate Mbah Mantan iki wo. Areng gawe iki nganti direwangi lembur. Loh, lembur 5 hari 5 malam. Abdul Aziz. Nah, waalaikumsalam. Jawab dulu, Pak. Demben pedho ning terapi iki. Aduh biong. Allahu Akbar. Nggih, Bapak Haji nggih amin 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 nggih sembadun Pak Haji. Bu, mangga nggih. Mangga. Pijet-pijentikane. Aduh. Nah. Iya, iya. Iya, iya. Ya campur-campur. Lagune napa niki? Nggih. Duet lagi mawon lho, Pak. Sik to. Oh, nggih. Oh, Mas Reza. Oh, nggih. Anu Reza sing mendhet kula wae to. Wah. Lah, ya utang lho, Pak. Jenengan lho, Pak. Pripun niku? Lagune napa, Mas Reza? Ora iku Mas Reza njupuk aku kok mau. Sembah nuwun Mas Reza nggih. Jana. Nggih, ngerti nek aku adoh ngono kaya montorku mogok ya dijumuk karo Mas Risa. Nggih. Cucuk remuk. Nggih. Lagune cucuk remuk. Heeh. Nggih, pamundutan Mas Risa. Alternatif mungkin Mas Risa? Nggih, alternatif kalau tidak cucuk nggih, Mbak Yaya Haji Abdul Aziz sak rombongan nggih. Mangga. Nggih, dipun sekitaken Mbak Yaya Abdul Aziz. Nggih, enggak. Nggih Mas Reza
nggih. Alternatifnya selain cucuk niku wau ya toh. Nggih, lintune mawon. Niku Mas. anu gending Mas, gending. Nah, nggih. Mas saya sik enom apa wis? Oh, sik enom, sik enom. kok. Oh, jan niku mau mapak kula. Jan Nggih, toh. utusane Mbah Mantan nggih. Nggih. Cucuke ketinggalan iki. Iya, cucuke rada anu pitik-pitik lakon kok berarti. Lah nggih to. Heeh. Cucuke ra lincip kok.
Lungiting asmara. Lungiting asmara sampun katur wonten ngarsa panjenengan sami. Nggih. Mugi-mugi dadosaken pun Mas Reza lagunya tadi. Oh, diganti nggih. Apa kuwi takkan aduh. Aduh. Nyemplung ning es. Nggih. Takkan berpisah. Tapi sebelumnya nggih, sebelumnya Mbak Rara ini mantennya mau nyanyi nggih. Menika syukur sekalian mriki mboten napa-napa ngeten nggih. Monggo silakan Mbak Putri gak didampingi oleh suami. Mboten Mas Mas Galak. Mriki mboten napa-napa nggih. Mungkin nanti lagunya Nyawiji nggih. Nyawiji Mbak Putri dengan Mas Galang nggih. Mas Galang mboten diaturi mriki Mbak, ndak disuruh sini. Malu nggih, malu. Pak Nur. Putaran malu Pak Nur. Nyawiji nggih. Wah, ternyata nih putrinya Mbah Mantan juga punya keahlian nyanyi ya dah. Ini mungkin suaranya juga bagus Mbak Jayus gitu. Suatanipun jos. Nah, nggih. Mbah Mantan kepala desa nggih monggo ingkang tasih wonten lenggahan nggih dipun siksaken Mbah Yayaji Abdul Aziz nggih monggo sarembetipun lan sak rombongan dipun siksaken. Oke, bersama Mbak Putri Vinatasari lagunya Nyawiji menjadi satu, tidak akan pernah terpisahkan Putri dan Galang.